Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dias Putri Rahmadani, nomor absen gangsal. Ing mriki kula badhe macaaken cerkak judule Sepatu Anyar. Ing pasar adine Sari ngrengek njaluk sepatu anyar. Sepatu adine pancen wis bodol lan wis ora ana rupane. Adine Sari jenenge Rina, sing umure 5 taun. Sari sayang banget karo adine. Merga iku adine siji-sijine. Sari saka keluarga sing ora nduweni. Bapak mung kerja dadi buruh bangunan lan ibune dadi tukang ngombahi ing desane. Mbak, tukokno sepatu sing werna putih iku lho, ketone apik tenan. Jaluk Rina sing arep nangis. Mbak ora duwe duit, Rin. Iki duwite arep nggo tuku sayur tok, jawabe Sari sing melas karo adine. Senajan ora ditukokne, Rina tetep meneng nerima. Bocah cilik iku pancen wis ngerti menawa uripe rekoso. Kanggo mangan ae wis kurang apa meneh tuku sepatu. Sakwise saka pasar lan tuku sayuran, Sari bali menyang omahe sing kaya gubuk nanging tetep rapi sinawang. Amargi Sari pancen bocah sing sregep lan manutan. Omahe saka pring sing dianyam lan wis rada padha rapuh dipangan rayap. Nanging ngarep omahe akeh kembang sing padha mekar. Senajan Sari saka keluarga sing ora nduweni, nanging bapake pingin Sari dadi wong sukses lan pingin nyekolahke nganti perguruan tinggi. Bapake ora kecewa amarga Sari iku siswa sing pinter ing sekolahe. Wengine pas Sari arep sinau, bapak sing nembe bali kerja margi Sari. Ri, kowe harus dadi wong sing berguna lan ngelebihi bapak sing mung dadi buruh bangunan. Ngendikane bapake Sari. Nggih, Pak, kula ajeng usaha. Esuk-esuk atis banget Sari wis tangi lan nyiapke sepeda sing arep dienggo ning sekolah. Sari mangkat esuk amarga Sari arep melu lomba cerdas cermat sing dianakake SMA. Sewise siap, Sari pamitan karo wong tuane. Pak, Bu, kula budal rumiyin. Muga-muga kula saged dados juara lomba lan saged mundhut sepatu kangge Rina. Pamitane Sari karo salaman marang wong tuane. Yo amin, hati-hati ya Ri, ngendikane bapake. Mbak, mengko tuku sepatu ya. Adine sing sumringah ngerti angger arep ditukokke sepatu anyar. Tibaning sekolahan, Sari deg-degan amargi sekolahane wis rame lan ana peserta liya sekolah. Ing sekolah uga dipasang umbul-umbul warna-warni. Tembok sekolah wis dicat warna oranye sing apik. Ing lomba Sari bisa jawab soal sing diwacakake dewan juri nganti bener. Iki wektune pengumuman juara. Ternyata sing oleh juara siji kuwi Sari. Sari langsung nerima piala karo amplop sing isine piagam ditambah duit pembinaan. Sari bali menyang omah karo sumringah ngontel sepedane. Waalaikumsalam. Ana apa, Ri? Pitakone ibune Sari. Bu, kula nrimo juara siji lan Rina bakal duwe sepatu anyar. Alhamdulillah Ri, anake ibu pinter temen. Ibu tambah sayang marang kowe. Ngendikane ibune sing sumringah lan bangga.